Wah, harisan sik ngene Bu Bambang ning omahe sijine. Bu, alah. Oh, wis mulai urung? Ya Allah, wis mulai urung? Kocokan urung? Oh, oh ya wis. Tak kira telat. Aku titip bae ya. Oh iya, aku titip bae. Heeh, jan. Sik dibel Bu. Aku nganggo remote. Cemot kok remote. Heeh, nggone oli dijapno. Sik Bu. Halo Bu Teguh. Wis tekan omahe Bu Bambang. Sing ning omah sijine lho ya. Ya, nakno. Wis arep kopiokan. Wong kok nak ra teko sok dilebokke neh jenenge. Oh ya. Ya, oke. Piye Bu? Ya tak enteni sik. Urung enek mambu-mambune kaya ning. Lagi arep. Ora nawake jilbab. Lho jilbabe. Akeh sing do pengen. Nah, pek to jilbabe. Pas ngena remote. Cemot apik banget nganggone gampang, Mbak. Ora ribet-ribet nah delok. Aku jarum pentul kacamata, Mbak. Dadi kacamata aman nggo helm aman ora mlihat-mlihat. Tak buktekke iki. Lebokke gampang tetep nganggo ciput dadi ndek iki sing nganggo kok, Mbak. Aku tuku sing bahan seruti kok rada anu ya, Mbak Ri ya. Rada mlorot ya kon nganggo ciput kok kuping ora ngrungokke. Nah delok. Nggo kacamata aman gitu terus iki helm iki. Enek helm. Ya delokon. Nggo helm ra melihat, Mbak. Jile, Bu. Delokon. Nggo helm aman to. Ora melihat ya kuwi ngopo tak kon tuku iki. Mergane PT penak, jahitane penak, ora mung sekedar apik. Ngono, ora nyoba-nyoba.